Kafir niku wonten kalih. Siji kafir harbi, nah ning kene muharib. Loro kafir zimmi. Kafir harbi niku kafir yang memerangi Islam. Niki pun mboten enten teng mriki. Nggih. Teng mriki pun mboten enten menurut NU, menurut Ahlus Sunnah, tapi menurut ISIS, menurut yang lain-lain niku masih ada kafir harbi niku. Bahkan niki sedaya sing mboten mboten sepaham kali piyambake niku dianggap kafir harbi, Pak. Iku jenengane mubalaghah. Banget-bangetake. Tasdid banget-bangetake. Tabligh jeruk-jerukake. Niku ngoten niku. Niku hiperbola, hiperbola ngertos, Pak. Napa? Ngono lemut cilik digeplak bari ngomong ngulemute ning langgar kene. Sok kepel-kepel. Nah, niku ora gedhe-gedhe gitu. Lah niku sami niku. Paham sesat ku biasane paham sing gedhe-gedhe ke barang cilik. Mula nak wong duwe gedhe, duwe sifat gedhe hati. Kuwi perlu perkara cilik, perlu perkara gedhe dianggap cilik. Uang nak gedhe hati, iki perlu perkara gedhe dianggap cilik. Terus ditangani, diatasi, digoleki jalan keluar. Tapi nak wong cilik hati, perlu perkara cilik iki dianggap perkara gedhe. Mula nak ana wong kok muni, lemut sak kepel-kepel ki wong cilik hati, Pak. Nggih. Nah wong gedhe ati kuwi nganuke lho, weru jeruk muni oh gedhe jeruk kok sak sak upil-upil iki gedhe dicilik-cilik lho. Weru perkara angel dianggap ora angel, ayo datasi. Apa dan berapa ayo lakoni ki wong gedhe ati. Nggih. Mbadhe umroh, badhe tawaf, weru wong kebak. Wah, kuwi ngene piye? Ora apa-apa, saya ngeli wae. Nyatane kok gampang. Gede hati, Pak. Nggih. Arep ibadah wedi ora sida. Aku pak daftar haji ora wani. Kate wasan wis haji, aku isih akhlake sih ora genah. Ulahku malah ora mabrur. Wah, ora samangkat wae ya. Rasa daftar. Lah, iki cilik hati. Aku jane kepengin ngaji, tapi ngono ora iso ngamalke berarti dosa. Timbangane ora iso ngamalke rasa kaji sisan ngono. Isih akeh ngono niku, Pak.